dino gak mulai nanti bapak iki khawatir kon pasti nang sao jajar sih nang kose anggi sampean kok ero kose anggi nang di saw jajar mata matai bapak iki wake kon gak usah mengelak bapak iki jangan gak setujuan kalau kon nambah anggi tapi kon kok ngotot he? sayo opo sih anggi ku di matamu bapak ketwing ngenteni ingin awak muan gak mulai mole, mole malah kon bengong angga anggi angga anggi Kon gak mikir perasaan wong tuwa kuwi ya apa? Lagi lang, Lang. Nggih, Cak Her. Tokonomi soto siji, Lang. Debat tim. Kon Enggak, Pak. Ya mesti kon wis marek. Wong cinta-cinta ambek Anggi. Kon nek keping tunggu, tuku abisan. Kon mari ngene rejeki-rejeki. Ngerti? Ngerti. Ini nge nge kata ini orang penghuni baru. Siapa pak? Rasel! Sahabat baike bapak. Lumayan. Kena nyumbang-nyumbang. Ayo kosengin jedingiku. Timbang gulung musing tak koseng. Jeding tak kok bisa sampe lunyu kabeng ini. Masih oma eleh iku. Paling gak iku bersih. Ojo kopros-kopros. Iya pak. Iku menisan dikuras ya pak Banyue. Rusu ake lumute. Ya ku rasen, ngono kwa si tako ae, penggere-penggere iku di Jeding iku bahaya wan, leke preset, fatal lagi bate. Cahir, mie soto ni merek mie sedap, gapapa cahir. Sembarang, bah mie sedap, indomilk, indomaret, indo sakarep-karepmu, toko rasa soto. Ku nga tukupisan. Gak cahir, warek. Ya weh, siku masak ee. Wan, aku tak muli seyo, mu tak bari mane. iya lah wis muli muli ngono pisang kon gole isu-isu sarapan miso toh iya mantap lor toh her iya teh sentenodilu her iya sentenodilu teh woh her, her. Te. Huh. her toh her her iya ya aja bengok bang -bang tak sentok lop kon kok kon lapo mam bengi ngolak iya Oh, anak perlu ning kancaku jenenge Rasel kate meneng ning Rasel? Iya, adek kandungi Susi ku loh, Te. Oh, arek iku. Opo? Dadi arek iku kate njaluk surat ejen menetap nang awakmu. Yo gak iso hir awakmu sing ejenno. Areke kudu langsung ketemu aku dan kudu ana perwakilan keluarga sing menyetujui. Wala ngonoa teh, yung ku tak sampek nona ngare eh, Lumayan teh, le are isi doma ngendekene Iso nyumbang banyu ambil le timbangane Timbangan istana ku iki sepi teh Semanggene aku ambil wawanto Yopo kok rasel ku duket aku di sehir Loh, hee! Miku teh! Loh alare! Miku melotong ajar momor Aduh Aduh! Wawani ku yongono Bapak ee kodok, mi malah kompore ga depat Eh, uh, mie ini tadi ini kok tawang ini sih? Wahan-wahan, kau nunggu apa sih? Sehingga mieku lho, lak samean sih, laku aku yang joreng-ngoreng. Aku di kini ini serba salah, aku moleh joreng-ngoreng, aku gak moleh joreng-ngoreng. Aku diomah kau ngon metu, aku metu kon ngon moleh. Kau nunggu jangin bapak, di mata siram mie lho Lho ini lho, mie ini kok berbersom-som, kain tos kau Her! Kan kok seneng temen di lamah anakmu? Bok nga dhani sing kalem-kalem, ojo -kalem, nyentak-nyentak. Anakmu kok segede, Her, kudu arek cilik mane? Ae, nanti lanjut rije-rije, ke? Bapak dong sarapan. Ko, oh, nikunang anakmu ojo kasar-kasar, Her. Koro megete nangku, te. dino arekku oh, gak mole, isu iki mang so, lo kait mole. Masa, pikiran iki lo. Mine kok iso dadi koy ngene ya Allah. Wis mangan enir, ya pangan, wis kadung tuku wis kadung masak eman opo asem Mbak Lel? Opo? <tuh> Ali-ali roto ning jero wastafel. Harai opo sampean niku? Hara wis roto wis. Ya opo sih sampean ku kok iso? Ali-aline sapa Dek roto Dek? Ali-alimu susu roto susu kok iso konsus-sus. Lho kok iso ne aku sih Mbak Lel. Ali-aline Mbak Lela Mas Kral sing lurto Mas Kral. Iki lho wong e bingung Dek Paralon. Ali-ali sing, ini sing roto dek, sing rutu dik ya opo, samanku kok iso Ali-ali sing biasa tak gaek ku Mas, saringan Westerfield ku mau tak angkep lah moro-moro lunyu mrosop metu. Hmm. Ya ngono iku lek like kakean mas-masan, Kak korak gak kaop, ora-orae gawe ali-ali. Kuwi sampean sira banyu wae, Ya, uwes Mas, wong mangiku kok ora-ora, maro-maro gak krasa ali-aline lukur Klutek ngono pas aku muwak banyu, sak panci ya biyor. Ya wis lukur nang godek, Dhe. Jalan satu-satu we, bongkar paralon, bongkar tekel, bongkar saluran air. Mamulo, sampean meneh-meneh iku Mbak Lel. Lek gawe mas-masan ojo over. Ngene iki ya apa delokon? Mas-masan rego piro iku ilang? Aduh, tu aku ae sing kepengin ali-ali Mas Kral, gak keturutan. Lah kok Mbak Lela sembrono. Awakmu gak usah dadi kompor sus, gak usah manas-manasi. Jenenge apes kowe niku kok. Gak usah nyeneni Susi, wong sampeyan salah. Lah kare sampeyan niku kok ora ya ali Kan ya aku gak sengaja, Mas. Ikhlas Iklasno. Wis tuwek gak usah mewek, sampe ini ya mbak lel, kurang hati-hati Lek mas-masan ini mang ditol, opo gak lumayan tuh weh Aduh Kok sih bisa selel lel, kumpul hali <tuk tangan> Bisa tak <tuk tangan> Uwis, gak disesali, percuma iso balik Mane-mane lek gawek diteliti Sepurane yo mas kral, anja iku mau ga seng Pas ke barangan banyu, alih-alih ini cepot klidik ngono Bako ismoro-moro melbunang jempolongan ni westafel Sepurane mas kral, aku gak iso nyogo barang Ondo sepuroto arek jili yo iso Mangka ni sameniku mas-masa nojo dikai kuabe Sebagian kini lo titip aku Ya aku tak mudal kerja si iya mas hei rungokno engkau le anak in opo-opo turutono le enggak i duwek samen disek tak ganteng ini mulai kerja Ojo, siap ojok siap-siap tok lo ya aku tapi hati mulai lo ya mariki ya lalapa mulai? wis menenggini ya lo wong si sodino kok bingung mulai ya jarno mas le arak kepingin mulai saken nak kok iso saken lah dikira aku kek gitu gak saken aku aku mulai katanya ambil ngecas hp ku ya baterai ku entek La posih par mule mek gara-gara te ngece sape. Wong cece sampeyan nek kene iku ono loro. Lah emang cece sampeyan nek si anak iku podo ta. Apene anak iku ipun, apene sampeyan iku Andro. Oh iya Dik. Ya wis gak ate mule. Eling lo bar lek disneni mamah e ngelawan, sing nurut. Lek anjene gak kuat rene yo. Le. saiki dodolan boneka. Lek ono kancamu sing kate golek boneka ngomongo, ayaku dodolan boneka, murah-murah lucu-lucu. Uang boneka ikur udah mas Rizal, ngono kok ya didol, cik nemeni samen mas Gim, mas Gim. Delo entalah, lumayan. Siji loro telu papat limo, nem, pitu, walu, songo. Lek didol sepulauan, dati sangang polo, iso kaya tuku beras, luk. Iya, percaya. Hati-hati, lek, kerja. Tak dongakno oleh dui ake. Iya, jelas oleh dui ake. Lek oleh bojo ake nangis, kon. <laughs> Assalamualaikum. Waalaikumsalam. <tuh>. kamu kok sudah pulang yang orang cuma ngecek barang yang mm. yang kamu kok makan terus sih ngemil bawaan bumil uh. yang kamu metuwa bo o, Yang? kenapa harus keluar yang wes yang metuwa kono lo nih jopo lah kenapa bau mu iku lo gak enak aku kudu mual mual metuwa metuwa wangi kok iya tapi aku gak enak bau ngaliyo ngaliyo yang ngaliyo kok lah gak gelem ngali ya ngaliyo ya. yang, kok wes pulang rok iya mbak pulang cepet ngaliyo ngaliyo yang kamu sih ngali apa aku sih ngali mbak kenapa sih istriku ini iki lo mbak le aku kena ambune barok mual mual kudu muta ngaliyo ya ngaliyo yo bawaan bayi itu rok biasa mbak lela dulu juga pernah kayak gitu wes kamu keluar rok. itu protek mual-mual, protein nggak enak, kena baumu, ayo keluar dulu. Bawaannya kayak gitu memang, kalau orang hamil itu aneh-aneh. Iku lho, rungok mbakmu, ya apa kawanan wong meteng iku, barok rek Terus, nanti aku tidurnya gimana mbak? Ya kamu tanya istrimu rok, yang gimana? Soalnya kadang biasanya mual, kadang biasanya enggak. Kalau pas istrimu mual, ngecium baumu, Ya kamu tidur di luar, jangan ditemenin daripada dia muntah-muntah, pusing itu roh, pengen muntah mual gitu bawaannya. Sorry yo sayang, bukannya aku gak cinta, tapi ambumu sangat luar biasa tidak enak. Aduh. Bo. Opo, lan Aku nyile duwe e poko mbok wae. Hae opo? Aku mari nobrono sepeda kancaku pecah, aku bae ngenteni bo. Age bombo lan gak pombo, aku gelem wis dadi anak boamu telong dino kok kok sirene duit bo temenan iki aku njaluk tolo sepurane yolan, aku gak ono wis aku ati metu koncoku lakare kon iku kok iso no bro pedae koncomu bombo konku medit salah sikile gede mandar kon yo gak viral maning di TikTok hahahaha apa sih bulan iku? kok nangis-nangis apa nih? nangisnya apa bulan jatine mau lewati ma wadidisi nene caca kenapa? bulan marino brono sepetai koncone bulan are jalo ganti rugi ma telak ni gima sampe pecah nye <laughs> se, sik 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 awak iki gurungwayo yang boleh sekolah ta? dorong <tuh>, ma ayo tateno moleh mau watih ma gapopo ayo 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 watih ora popo ndu ayo tateno ayo wisora popo teh teh te. <tuh>, opo ma iki lu adikmu nangis la opo o nangis? mbojir ga wani moleh opo ga wani moleh lan? Oh oh bulan bodo duwe cak Bodo duwe gawe apa? Gawe genteni iki lo cas laptop. Bulan mari nobrono sepeda kocone bulan. Nobrok. Nobrok apa? Nobrok wong cak, wong dodol cimol. Kok nek wis tak kandhani sik, gurung wae sepeda-sepedaan. Ayo kene kon. Wah tuh. iya cak. Wong kowe jenenge kan leren, kok kowe kok Wis ping ngendi kok dikongkon-kongkon gak arep pedal sespeda. Eh te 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 ojok te. Arek sekolah kok tambah didusi sih. Jarno mak mangkel aku. Woleh wingine wis ndasenging. Kok sik pancet sespeda. Kon iku lan, kok gak kapok-kapok. Wis ro cacakane ngamuk kaya ngono iku. Terus sekolah ya apa iku? Sregame terus kabeh. Gak usah kon nang sekolahanmu. Cerno caca sih nggak gurumu. Lah iso sak kepala sekolahmu! Sepeda sopong kok pecakno iku? Aduh. Aldo. salin. Iya. Salin. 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 Iya. Bulan bulan. Kok iso slebor sampai krowak koyo ngene? Ndang salin kon. Mari kita semua jagoin nang sekolahan. Ambil moni Aldo. Ayo pak panganan atau di telok tok. Yo iya bro tak panganan di aku bro. Pak, aku kok mimpi gak enak yo. Mimpi apa bro? Di oma tidar pak. Full gendruwo. Masuk sih, bro. iya pak di oma itu full gendruwo. Berarti emang ada penunggunya mas sampai masuk ke mimpi sampean. Ini ay bro. Yo opo le di oma tidar Dia tak nong aji bro. Kapan pak? Yo saya isomu so, bro kapan ayo? Setuju aku pak dibuat ngaji bareng-bareng. Iya. omamu Brok bro, kesuwen sowong gak tau diparani. Akhirnya hawa mistis. Ayo sedang diparani dan ngaji bareng-bareng ayo. Sekalian acara makan-makan ya pak. Biar Pak yang masak. Setuju rok. Ojo oh, makan-makan. Mbak Lela yang masak repot rok. Iku Daging sing disopet iku lo bro. Opo sih ya, pak? kepeteng ah? kok kepeteng? daging sing dibakar keno brok, apa? bar-bar ooooh Bar -bar. barbecue nah, mending peseniku ae brok, gak repot iya mantap ibu pak oke okay. ambe tak pak om aku, tanggungkong uang aku lalaih posnya brok ngongkong uang mak, toni ki lo jalun tolong wawan, gilang, jak ngkabeh ambe dijak ngaji pisan iya bener juga itu pak kena ini suap apa sore pak? bengi! Kau seta kona isu brok, walaimah tanganku ngine toka joko-joko iki! <laughs> lah iki lho mbak lelah, ayo panganan! Uwes talama aman. Jan, mamah mubar, ga ngerti panganan enak! Lah iyo, Tante Susi. Dan jani mamah orang doyang kak ngono-ngono iku, apa iku keju-kejuan kaya ngono. Uwes entek no. Ngono iku? Ngono iku? Gak nyeneng no sinu kok no, yob baryo papamu, baryo. Kono sok Kau ndak ngerti mas Tikrel hmm. guna ngaku sih rado bete ayo Aku kat emang dicuekin ayo Salahin sama Dewi Maklel Alih-alih meneng-meneng dijemplungo nang wastafel Ambikan lu wapo kora-kora naik cincin Ga-se-ngo-jo Kau biar mukru ngopo ga? Ga-se-ngo-jo Wesa jok kau opo ii Iza ii enak mah Yah! Mak to niku lho ngarep omah. Mosok ya sak menoh kate dientekno kabeh kan yo gak mungkin. Aki, ingauno lho ya. Lah lha pose Mbak Lel sampean kok sik mikiri Mak Tunae. Wong Mas Fikral niku lho nukuno keluargane awak dhewe. <tuk> Ero. Maksudku kek ono po ombok luru mbok patat ngono eh, nah, Enak sus. Ya enak po ora? jangan bayem iwak asin. enak niki mbak lah ya bosnya sama niku di padak lo jangan bayem iwa asin lo ya modar kon nilai gue nang jangan bayem iwa asin sambil mentah ambil tatar jagung lah iki lo mek roti enak iki mah coba enak nyo titik asin yo ya. anak kelat kelat deh lo ngomong enak yo enak tapi enggak cocok maksudnya di ilate mama itu kurang cocok le mas cari mbak Ella gak cocok panganan-panganan ini -panganan ini mas kral jangan Jantai... yang nol sampe sih gak wakna mas kral kok jaduh aduh kok osus wis panganan ente no kono lo maktun ingat lo Wawan ga onok tak kangen nang dulure diluk. Mendi awakmu rene lho, melu rezekimu le. Kene. Kon gelem dhuwit 150 ta, Wang? Yo gelem ta, Le, dikeki. Nah, iki onok bantuan resmi toko kecamatan. Syarate telu. Foto ambek KTP. Foto KTPmu, ambek nomor HP. Gelem ta ora? Yo gelem ta, Lumayan, Lang, satu seket. Iki sing oleh mek wong pilihan tok. Tak samian lawani aku, kok gak samian jemput dewi cair? Aku ikis marilang, yobo siar eki. Kon tak jak, soali kon iki kon wawan newawan. Tapi omosiji lang sarate. Iki rahasia meneng-menengan soali program bantuan khusus pilihan. Kon enggak kata-kata eki? Enggak cair. Temenan gelam tak ora? Gelam tak cair. Ikhlas? Ikhlas. Berjanji meneng-menengan? Janji. Janji. Hil? Hil. Oke, proses! Ailang, usik tak tutupi lawangnya. Mula, Mulai orang-orang ngero, payah aku njaruh bantuan KB. Yuk, samain tutup cair. Yuk. Aman, ah, habis. Aman. Ailang, tegak. Iki ini KTP nanti. Nah, satu, dua, tiga. Nih, satu, dua, tiga. Nah, habis, saya KTP nih, tak foto nih. Nah wesss, ah, KTP mu semari simpenan Siap yep. Wesss, ini aku njalut nomermu Tiro 081, 081. ala ah, nah, catetan deh wesss, dimana giliru Wesss, cair Nah Lang, ini dua Satu sekit, aku gak ngolek padi lo ya Iyo Cahir, suwon yo sama wis sapi nang aku. Ya kudu iku. Oh iya Lang, aku njaluk tolong. Lek iso angge ambe wawan iku pedhotno. Aku ora omes ndelok wawan leng-leng koyo wong hahok. Iyo Cahir, tak usahno. Sing Cahir, nomerku sampeyan njaluk mang kaya opo? Yo gawe laporan Lang, gawe formalitas. Mben ono bantuan meneh, awamu dihubungi langsung. Tapi Lang, iki mang aku ga makso lo yo. Aku mek nawani, awakmu gelem ikhlas kan, Gon? Iya, Cak aku ikhlas, mung aku gak dipaksa kok. Oh, nangis. Ngeji, Gon. Cak sadar, cek gak nakal. Ayo. Wa mana? Gak ngono. Balik. Wa mana? Ha? faza zaha dorobata terus fa do kok bisa fa do loh? balen fa fa do terus jamaah hmm, di jamaah jamaah terus usah... oh, wis cha Ngaji pilih menit Uwes! Eh, aku boleh nabi Sopo iku reja, Nabi Sopo sampe jam-jaman kuat! ngaji terus! Uwes lah, jago! Ayo lo! Ngaji! Gak usah nangis! Ayo bunga bengok-bengok Iku apa bulan kok nangis kayak ngono pak Nuakal mbak Lel marina nabak sepeda ikon coy Selebor sampe pecah Iku mau aku tukar sekolah aneh ganteni mbak Lel satu serong polo Kati tak mulai nonang deso gak tego Jangan cek dua bleke Gak pareng bulan Sepeda motoran Bahaya Lek kecelakaan nak usubilai mendalik Ya opo tiba Berlumuran darah Tulange putul kabeh kok tuan krep, he? Huh? Gak oleh turung wayahe. Sedadan ban cala gak popo Mas yo buri dii aku abu ning ngengang gak popo. Tapi jos sepeda motor digas ngene yo nerak wong. Nobruk opo iku mau Pak? Nobruk opo kon Mang? Wong dodol cimol Cak. Lapung dodol cimol kok tobrulan yo wong sing salah. Monggo ulano ngomong awas-awas tambahan neng ya kene tobrok, Cak. Wongi lho Iku Mbak Lel. Hmm. Cek kendele bulan, bulan. Korat-karet wis critani wong dodol cimol kok tobrok iku, Bang. Wong Akbar iku lho, Pak. Ngomong aku, liyane mah kepengin sepeda motor, kepengin sepeda motor dak tak olehi. Mben SMA kelas-kelas luruh ora apa Lha nah, kok bulan sik SD wani-wani yee? Kocok lho lan. Jajal pak di sekolah aniku tetep-tetep nonang gurwe. Lha nakal cek di senennya ambik gurwe.